Nalika samono ana cahya gumebyar dudu kencana swara dudu katika nanging kajo sesotya kang coplok saking embanan nggih punika tuhu pitataning janma kang mendra saking praja mila watu-watu nuwuhaken gara-gara apa candrane gara-gara ing bumi duwi sawah gunung katur samudra panca reksa sat panggonan sapta pandita Astita Gegana Nawa Dewa Dasa Ratu Eka siji bumi lemah kinubengan segara duwi loro pratara sawah ingkang tinaneman ing hari tri telu Haldaka iku kuing bumi catur iku papat segara tirta ingkang agung amu bengi bumi panca iku lima preksa tetuwuhan sat iku enem panggonan pasabaning satu samta iku pitu pandhita janma kang wis katarima tapane hastya iku 8 Gegana Kawang Nawa iku 9 yaiku dewa panutaning manungsa Dasa 10 Ratu Mustikaning Dharma Kacarita gara-gara Kanggaparsa sirah juga nalika semana mangsa Kartika bumi gonjang ganjing segara kocak gunung jugruk genjoting bumi putu ing gunung